Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wal afu minkum. Alhamdulillah, pembahasan masih di dalam bab riba. Bagi orang-orang yang terkena rodok mumet ngrungok kene. Saya yakin di sini 75% mumet. Karena terlibat. Jujur wae jujur daripada. Dan dinasehati masalah bab riba ini kok tidak rampung-rampung awake dhewe ini, kita ini merasa mbok wis to Beb, aja bab riba wae wis aku termasuk pelaku Beb. Sekali lagi yang bicara itu tadi bukan Ustadz Ja'far, bukan. Bukan Habib Abdullah bin Alwi Haddad, yang bicara Rasulullah. Yang bicara juga Allah Subhanahu wa ta'ala, pencipta kita. Dan Rasulullah manusia yang ingin menyelamatkan kita. Jadi sampai dikatakan tadi masalah bab riba ini, Rasul mengatakan Rasulullah melaknat. Bayangkan kita dilaknat orang biasa aja sudah satu perbuatan yang luar biasa. Medeni apalagi dilaknat oleh Rasul. Dan Allah menjadi musuhnya. Naudzubillah min dzalik. Sekali lagi, aku nganti pekewu harap ngelung ya. Harap ngomong wiye saiki. Semua yang terlibat riba mandeko. Hutang-hutang yang berhubungan dengan riba selesaikan. Niatkan dari saat ini saya akan menyelesaikan dan tidak akan hutang riba lagi. Insya Allah bisa. Tak dongake segera lancar dan insya Allah bisa lunas. Tidak usah mikir-mikir masalah itu lagi. Cukup wes. Walaupun nanti ada orang keliling ngomong desa-desa kuwi, ngomong Magelang kuwi. Tipe gunung-gunung ini nanti terus motor didokok nenggon mobil. Terus silakan pada ini tanpa uang muka. Kredit tanpa uang muka itu nanti wong-wong ki paham itu orang-orang riba. Itu sudah dihitung sama ilmu mereka. Ini kalau saya pinjamkan ke Habib saya paling tidak bisa 6 bulan tok tidak mampu bayar. Sudah dihitung. Nanti yang ke-7 ke-8 kok awake dhewe bingung bayar. Akhirnya diparani debt collector. Padu karo debt collector gara-gara kuwi. Ini buat ndak usah utang. Lah Beb kalau ndak utang ndak punya motor, ora apa-apa ora ndek motor kowe jek urip malah sehat. Sing duwe motor malah loro-loro kabeh. Malah tidak pakai bayar parkir, tidak sakit, sehat, jalan kaki. Kenapa orang-orang dulu kok sehat-sehat umurnya tua-tua? Sebab setiap hari jalan. Ke masjid jalan, kemana jalan kaki saiki? Masjid ini ngarepin pak motor. Padahal motor kredit. Sholat lagi terus piye? Dia orang apa-apa tapi kredit masuk orang itu kredit nih isolasi gue bisa bayar terus tidak bisa bayar pasti kamu kena bunga. Telat 1 hari kena bunga kok. Jadi kalau bisa ndak usah hutang, tuku motor sak mampumu. Walaupun motornya tuh kudu dingenekke sik sak jam lagi terus melaku, ora apa-apa sing penting halal. Nikmat orang mikir bayar utangnya. Pakai sepeda ontel barang itu termasuk sehat. Sing ora iso misalnya dolen kabeh, barang-barang utang-utang wis dol kabeh, bayar ke utang kabeh ngendang lunas. Bareng ngono napa ora usah nganggo barang-barang sing utang-utang lagi, pakai yang barang sing cetha. Lah teng di ngedol ini sing didol apa Beb, utange tambah, jare nek sing iso didol kabeh. Naudzubillah min dzalik. Aja to drun ya Allah. Ini rusaknya bumi ini karena ini lagi loh. Allah murka loh. Ini Allah murka. Ini omongan Allah yang jelas di dalam Al-Quran. Dan diulang sekian kali di dalam Al-Quran tentang riba ini. Bismillah. Yang mengikuti riba mesti hancur. Mesti. Umat Islam loh. Saya tidak mengatakan di luar Islam. Di luar Islam ya melu hancur cuma orang ketok. Tapi nek umat Islam ini hancurnya ketok langsung. Gara-gara sering melu pengajian kan utangnya ora iso lunas ilang pengajiane sak utange wong ilange barang. Lebih bagus semua perdagangan itu dibarengi dengan sedekah.
Sedekah itu termasuk apa, Beb? Termasuk begini. Jenengan kebetulan ada orang yang mau ambil barang sama Anda. Dan kebetulan dia itu mau hutang. Kita bisa memberi hutang dan percaya sama orang itu. Dan yang niat hutang itu juga niat arep bayar. Terus kebetulan ada permasalahan di jalan, mungkin dia belum mampu bayar, memang betul belum mampu. Kalau kita meringankan orang tersebut, itu termasuk sedekah. Orang yang baik itu orang yang ngutangi tapi meringankan. Ya, orang memberi sama ngutangi itu ganjarannya akeh sing ngutangi. Kok iso ngono? Sebab kalau hutang itu dia mesti harus bayar, itu ada hubungan yang luar biasa. Tapi nek beli enggak sih ya ngono tok. Orang yang menghutangi dan meringankan orang yang hutang ganjarane akeh, tapi tidak minta anaan. Wong sekarang iki kaji-kaji ya padha wae. Iki kaji setiap tahun berangkat haji ngambung Hajarul Aswad mulih ning desane nganakke dhuwit. Ini kaji capopo. Wis tak percuma kajimu buangen wae. Lebih baik uang yang buat haji itu untuk melunasi wong-wong sing utang riba kuwi mau. Wis ora usah bayar. Utangmu tak lunaske. Itu ganjarane ngungkuli haji dan umroh yang diterima. Awakmu ben tahun mangkat haji tapi mulih ngrendenke dhuwit. Tanggamu utang ora iso bayar kon bayar anakan. Nek saya ndak tak bayar. Paham? Sing utang-utang karo bank plecet-plecet. Nek wis entek dhuwitmu aja mbok bayarne wis cukup. Utang 1 yuta kudu bayar 10 yuta. Ngenakke sapa? Coba bayar. Kowe engko diparani wong plecet-plecet lho, ben kon rene. Tak jake selawatan. Ben bukune ganti buku gosidahan lho, ora bukune bang plecet iki bukunya nganti lusuh-lusuh ngene. Dok sak mene kandeli nyantet ning bendina iki keliling gone wong dodolan-dodolan iki lho. Justru yang diparani sama setan-setan ini, ya siapa? Wong-wong kere. Orang-orang tidak mampu malah mestinya dibantu, kok malah diteken. Utang 10.000, bayarnya 12.000. Terjadi loh ini. Nek kepengen utang 10.000-an maksimal 50.000, rene ora usah bayar anakan. Tak kei. Tak kei apa? Tak kei utang bayar. Tapi memang subhanallah, wong Islam ini luar biasa. Masya Allah, wali-wali kabeh. Kalau utang sama bank plecet ini mau, wedine luar biasa. Tapi nek utang karo Pak Kiai, nyepelek gini luar biasa. Itu kejadian bukan tidak. Pak Yai, tulung-tulungi mang tulungi. Oh nggih niki. Niki mawi riba napa mboten, mosok kiai mangan riba. Oh masyaallah Pak Yai api luar biasa. Kok nek wis mulai nagih, mulai padu. Wong Pak Yai lak pun sugih, dadak nagih ngopo? Kiai kok mosok ngutangi ditagih kiai apa? Lho. Lah kowe iki genahe utang apa ora? Lah nek kowe njaluk tak kei, lah nek kowe utang bayar. Orang yang hutang tidak bayar ini orang-orang seperti itu dilaknat. Termasuk dolim kuwi. Jangan dianggap gampang lho utang kuwi. Nabi Muhammad tidak akan nyolati orang yang punya utang sebelum dilunasi. Awas wong-wong sing duwe utang. Apa nek duwe utang nyepelekke. Aku tak utang karo Ustaz Ja'far wae, gampang wong iki mesam-mesem tok. Paling kene agar nagih ngapunten nggih Ustaz, kula mboten. Oh nggih. Padahal suwi-suwi entek sak klambine. Didol kabeh gara-gara arep mangan duite karo rono, uripe karo rono. Naudzubillah min dzalik. Kalau kok bisa orang punya utang itu bisa tenang itu piye ngono lho. Saya ndak apalagi utang karo riba. Ndak mungkin dia tenang. Mesti ruwet. Apa nek anak bojomu mbok kei panganan saka hasil haram. Lha angel didikane kok. Lah wis kebacut tok Beb ya mandek kok. Kebacut itu aja dicutke sisan. Akhirnya ya malah tambah kebacut. Bacut ini mandek. Wong namanya orang tobat itu pernah salah. Ngono lho.
Jadi kowe kene memang pernah riba mandek kok nek wis mandek berarti Gusti Allah mesti kayak gampang jalan. Biasanya orang mandek riba itu mesti diuji sih karo Gusti Allah. Biasanya wah nganggo duit bank mandek orang wis diuji arep tobat menjadi istilah wong zaman sekarang mau hijrah. Wis akhir mulai rada arep hijrah ngono bojone ganyang. Bojone kok ngamuk wae. Biasanya ini bojone ora pernah ngamuk, biasanya dipangani terus. Bojo model-model sakniki lak model ngono lho. Tapi orang sing nang kene sama yang di televisi ndak. Sing ning kono-kono kuwi lho. Istri sekarang itu kadang cemburu kalau suaminya itu memberi sedekah kepada orang lain. Iki istri tak apa-apa. Mau memberi kepada orang tuanya sendiri, istri ngomong gede-gede. Hati-hati aja nganggo hasil riba. Nek wis hasil riba ki ya modeling ngono-ngono kuwi nggo. Rawahu ngoceh-ngoceh terus. Terus berdagang dengan baik. Pedagang-pedagang aja dadi pedagang sing nglarani wong liya. Dadi pedagang sing jujur. Dadi pedagang sing apik dan dadi pedagang-pedagang sing mboten nglarani wong liya. Nglarani piye contoh? Misalnya saya sama Ustaz Ja'far ini bolonan. Saya tuh bisnis lancar. Bisnis saya lancar. Kirim apa? Kirim kurma. Kini delok aku kok, Habib saya ini kok lancar betul ini kemana kirimnya? Lah, mulai selidiki Habib saya ini kirim kemana gue? Setelah itu ditembus dewe karo kene. Ini termasuk orang yang dilaknat. Paham? Jadi tidak boleh dengan cara seperti itu. Yuk kerja boleh. Atau yang betul mestinya Ustaz Ja'far tanya, Beb, bolehkah saya kirim ke tempat si A, si B pelanggannya Habib saya? Oh silahkan Habib saya wong apik. Loh. Silahkan tapi karo awas gue. Tak dongake mudah-mudahan barangmu ora ditampa. Ngono. Iki berarti ya ora apik. Padha wae Habib saya. Tapi kalau ini izin tadi boleh. Tapi kebanyakan sekarang tidak izin. Bahkan kemarin sudah saya sampaikan. Ada orang-orang tertentu yang ditaruh di tempat-tempat ekspedisi. Nanti ada orang di ekspedisi itu duduk. Deprok wongnya Habib saya. Ngenteni kirimane wong Sarkliwon sing paling akeh ngirim neng ndi. Makanya wong Sarkliwon yo pinter-pinter. Alamat itu tidak ditulis di karung. Ditulisnya itu nanti di amplop. Dan di amplop itu nanti tulisannya khusus tidak boleh diberikan orang lain. Supaya apa? Tidak ditembak karo wong. Akhirnya iki yo pinterne wong Sarkliwon. Sing dadi pegawai di situ dijak ngomong, wah digemblis. Wah. Gemblis iki bahasa apa? Sarkliwon. Gemblis e. Jak ngomong ape mas-mas. Dirayu. Aku ndelok awak mungkin Masya Allah luar biasa. Kowe kerjane kene gaji piro Mas? Wah kula sekedhik. Nah iki kecekel pisan. Gaji kula sekedhik. Lah iki ilmu iki pisan. Wah mosok awakmu 10-an tahun gajinya cuma 1 juta. Lah pripun lah kula niki gaji ngoten nek mboten angsal gawean. Akhirnya ampun sanjang sinden-sinden. Ya kali 100.000 lumayan nih. Mas, kula ajeng tanglet Ustaz Ja'far niku nek ngilim kurma nang ndi? Oh, niki Beb. Niki alamat Beb. Lah mulai 200.000 iso lambe semurup. Ya, kayak lambene Habib Ali. Pinter nek kor syair Melayu, syair apa jenenge? Syair kopi lu. Pinter banget Habib Ali nek kor pamer syair kopi. 200.000 iso ngoceh. Dikai alamat terus ditembus. Wong sing model ngele-ngele iki wong dilaknat iki. Hati-hati dikira rezekine halal, ora halal. Gara-gara kamu menyakiti saudara kamu yang lain itu kerjaan yang tidak bagus. Ya tidak bagus. Ojo wedi bab rezeki. Rezeki itu Allah yang kasih dan tidak mungkin meleset. Kalau kamu merasa bahwa rezeki kamu meleset berarti kamu tidak percaya sama Allah pemberi rezeki. Kamu nyalahke Allah.
Ya Allah Gusti, kula pun tinggal tanda tangan kok jek meleset Gusti. Lho, kok ijak-ijik iki kowe iki sing dadekke awakmu dadi kowe iki ya Gusti Allah. Kok malah nyalahke Allah. Arep dikai ya karepmu, ora dikai ya. Sing penting tadi Ustaz Jafar menyampaikan buku tadi Nasihat ini ya. Kalau ingin kerjaan itu tambah, rezekinya tambah, lancar tambah, semuanya tambah, sedekah ya tambah. Bukan ribanya. Mbok anake duitmu ora tambah, malah justru awakmu hancur berkat nganake duit. Ora percaya cobanen. Mulai sesuk utangmu karo bank-bank iki. Iki bar iki bank teko nggonku nesu. Kamu jangan bicara gitu. Ada yang membolehkan. Ya karepmu aku ngomong gua awakku tok. Al-Qur'an dan sunnah Nabi tadi mengatakan, "Hei Syekh bin Abdul Qadir ojo." Lah nek awakmu karepmu nek kowe arep nantang. Sing nulis, sing dadi saksi kabeh nggone neraka. Bayangno. Dadi engko nek tim sukses di neraka. Tim sukses apa? Ya tim sukses bagian kuwi utang-utangan. Aku ora melu mangan lho. Kula niki didadekke saksi tok. Kok kula mlebet surga? Salahe gelem. Lah nek kowe kepengin mlebu neraka bareng ning donya ni aja rekoso sing enak sisan saksi boleh, tapi saya minta bagian 20%. Ngono sisan. Dadi padha edane gek mlebune niki nikmat. Wis ning donya ora entuk apa-apa. Mesake bojo-bojo dulu. Istri-istri itu kasihan. Kadang orang nek mau pinjem utang sama bank itu istri harus tahu. Ikut tanda tangan berarti istri dosa loh. Hei istri-istri aja gelem tanda tangan nek enek bojomu arep utang ning bank. Lah beb mengke kula mboten larangan kula ditinggal pripun. Ora apa-apa. Tinggal wong lanang model kepet-kepet ngono wis ora masalah. Paling kok nek pasarem bayar utang ora duwe kok cincinmu didol. Gelangmu didol wong lanang iki menangan dhewe. Nek utang melu tanda tangan sing wedok dititipek dhewe wedok ora dikai apa-apa. Nek pas ditagih sing wedok tulung iki bayaran aku ora iso bayar. Wong wedoke mesake rekoso terus. Mesake. Makanya aja gelem dadi wong wedok nek kon tanda tangan urusan bab utang riba. Aja gelem. Yes. Sekali itu cukup pada saya kira sudah jam 10 orang jam berapa besok? 22:41 menit. Masya Allah jam 11. Minta maaf. Sekali lagi. Ake-ake ono sedekah. Wis bariki saya tahu di sini tuh ya ada yang renten ke enek. Udah enek. Cuman modelnya ketok soleh lho, alhamdulillah. Jadi orang apa-apa, jenengan ijek termasuk rentenir sing soleh. Orang apa-apa. Cuman maksud kula, aku rasa nyebut jenenge wis paham dhewe-dhewe. Ki engko nek mulih langsung yang utang-utang sampai disamperi, Mas. Aku mau bengi ngrungokke pengajian gone Habib Syekh bahwa yang meribakan atau menghutangkan pakai riba itu pakai bunga itu neraka dilaknat. Rasul dilaknat oleh Allah. Ngene Mas, ojo bayar anakan bayaran mboke wae. Nek kowe bayar mboke iki iso manak, tapi nek bayar anak urung iso dadi mbok. Ngono lho. Paham? Ngono wae. Dadi ngono njupuk aku tok. Bayar mboke tok iki iso manak Mas. Nek wis iki pengen kabeh anak-anak pengen aku ora butuh anake. Aku butuh mboke wae. Ya. Aja salah pikiran. Aja kaya godres iki kelir ilu mikire iki. Alhamdulillah. Wong Magelang jalukan mboke wae anake dilunaske. Mus aku sing biyen-biyen disepurani, lah sing niki kula nyuwun mboke mawon anakan mboten sah. Lah kula dereng saged bayar. Lah sagede kapan? Mon mang cicil mawon lah. Tapi ampun kesuwen, nek kesuwen malah mencicil kula. Nah, oh nyicil kok suwe banget. Tapi kalau memang tidak punya duit, tadanya Mbah Kosnan dulu saya sampaikan, semenjak uang saya masih di rumah dia, di kantong dia dan dia belum bisa bayar, di situ saya sedekah setiap hari sejumlah utang yang diutang oleh orang tersebut. Luwe enak lho. Masya Allah, memang orang utang. Saiki iki sing ngutangi luwe jagoan timbang sing ngutangi. Sing ngutangi dodok-dodok iki karo deg-degan. Assalamualaikum. Wah, iki cocok buka langsung ditonyo. Buka pintu. Arep apa kowe?
ajeng nagih hutang kula. Sapa sing ngongkon nagih? Engko nek aku ndedet aku tak bayar wis ora minggat ngono. Kaya ngono wong utang saiki. Bayangno iki hebate wong utang saiki. Wis dosa ya. Kaya ngono nek super dosa. Hati-hati nek memang ora iso bayar paranono wonge sing ngutangi. Pak, Bu, ngapunten kula dereng saged bayar sebab kula niki kerjaan tasih slow down. Slow down ya apa to? Wong desa kan ora mudeng. Wes, napa niku slow down? Slow down niku kados lemper. Tapi mboten digoreng. Oh, dadi slow down iki lemper sing ora digoreng. Lah wong desa ora paham. Jadi bismillah kasih tahu yang baik supaya dia menerima. Insya Allah kalau kamu tidak lari orang itu pasti memaafkan. Tapi nek kowe melayu goleki angel dikene angel wis gawe ribute wong sak kampung. Ya hati-hati kadang sing wong hebat neh lagi ini ada ditagih sing ditokke bojone. Angger arep nagih sing nagih Abdul Qadir. Wis tokke bojone sik. Klambine gojang klongan tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bapak wonten Bu. Oh bapak masih istirahat. Wonten apa Mas Kadir? Saya mau nagih hutang. Bapak itu bagaimana hutangnya? Nggih ampun toh Mas Kadir. Mbok diringankan toh Mas. Karo mesa-mesa. Ya wis ora apa-apa ya Mbak ya sesuk aku tak rene. Malah kesenengan. Lah ngene lho enek wong lanang-lanang model kaya entung. Mudeng lho. Wong lanang saiki nek urusan model ngono sing dijokke bojone. Iki wong lanang ora teges. Nggih napa nggih? Wakah sing model ngono ki akeh lah kok kira ora. Wakah sing model. Dadi nek pasar utang sing maju sing lanang. Apa mungkin sing maju sing wedok? Wedoke ora klamben, ora klamben ora. Apa jenenge klambine iki minim ngono tok karo seksi ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau pinjem lah jenenge wong lanang dirayu ngono ya bismillah to. Niki mawi riba mboten nggih jenengan bismillah. Niki nggih jenengan kalah malah. Wong lanang, makanya wong lanang-lanang saiki pinter. Orang yang seperti itu adalah orang yang menjual istrinya untuk dunia. Naudzubillah min dzalik. Hati-hati. Seperti orang-orang yang dodolan neng kalewer apa neng pasar. Neng pasar diandan lipstiknya modalnya 5 kilo. Arep mingkem ora iso. Gara-gara bibire ketanggrok karo lipstik. Wis ora iso mingkem. Nganggo idep lho. Wule dawane. Ada mermi iki melek terus. Gara-gara kedawan iki. Wong wedok itu. Ngono dodolan neng pasar wong lanange neng omah malah nyusoni anake. Sing lanang iki gendong anak anggo dat lho dat. Ayo to Le kendang ngombe. Ibumu cek golek duit Le. Ibumu cek golek duit maman guyu. Ibumu cek golek duit Le. Lah kaya ngene kok gelem to Mbak. Mbak kowe aja gelem ndi ngono kowe karo wong lanang. Wong lanang iki kok nyambut gawe sing wedok nyusoni anake. Ngono. Wong wedok ku ning ngono bar ngono ngamuk-ngamuk, mulih tekan omah. Aku wis kesel. La ilaha illallah makanya keadaan itu berbolak-balik. Sing lanang malah turu karo mainan Jisamsu karo dadut. Karo ngono iki kutut ngene bendino. Sing wedok kon golek duit ngalor kidul. Nek pas ditagih hutang sing wedok dijokke, arep utang sing wedok dijokke, arep walah. Hati-hati aja kaya ngono. Dadi wong lanang sing tegas. Lanang tenan ngono lho. Urusan dunia semua saya yang mencukupi istri dan anak-anak saya. Ngono. Jadi wong lanangnya tak tegas. Ya nek diparani kata Ustaz apa tadi diparani sama bank-bank itu sama ini bunga ringan ora enak sing ringan iki memang bunga ki ringan. Iya bunga mawar mbok cekel ya ringan. Coba wit. Kelopo mbok cekel ya abot. Ya memang Habib daripada saya utang kerjasama kan bagi hasil itu 50% kan besar hasilnya Beb. Kalau saya pakai bank kan cuma 2,5% atau 3% kan ringan Beb. Kowe aja ngeringan ke hukumnya Gusti Allah. Kamu kerjasama sama dulurmu 50-50 itu lebih bagus daripada 1% yang kamu utang. Saya dulu pernah di salah satu daerah. Kebetulan bupatinya itu memberi keringanan kepada masyarakatnya dengan bunga
0, berapa persen, 0, berapa persen, cilik banget. Dengan bangganya Bupati ini ceramah nang ngarepku sisan. Wong aku ki labele turah. Tadi ini kami sebagai Bupati meringankan beban masyarakat untuk tidak membebani mereka. Kami hanya meminta bunga 0,0 berapa persen. Ye, keplok-keplok masyarakat irase. Orang muda ngomong apa, ger keplak-keplok. Wah, uripe iki keplak-keplok, dihapusi ya keplak-keplok. Hati-hati kowe. Aja anggota-anggota DPR sing anyar-anyar iki hati-hati iki. Aja kerja janji tok masyarakat pikirno. Ya termasuk adik saya itu juga menyalonkan sebagai di Nasdem. Kene iki ning nggon Gerindra. Wis melu pilihan karepmu dhewe-dhewe. Ya. Itu nanti akhirnya saya selesai. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan percaya sama Pak Bupati itu meringankan. Bohong nek meringankan. Langsung Bupati ini loh, Habib kok ngoten Beb? Lah iya jelas tidak mungkin namanya ringan itu tidak pakai bunga. Walaupun 0,0000 tetapi orang ringan abot kuwi. Waduh Habib ini malah kula nih dikampleng nih. Lah ya terus pripun Pak? Lah jenengan ini maksudnya meringankan masyarakat dan rakyat itu orang nganggo bunga. Ngoten Mbak Yai, Pak Bupati ya. Akhirnya ra diundang nih aku alhamdulillah. Ger ngewangi masyarakat lho aku ora nggo awakku, aku ora utang karo deknen masyarakat tak ngono. Aja nganggo nol, aja gelem bayar. Karo Bupati serasa mbok bayar 0,00% ora usah dilunaske kabeh. Bupati ini boleh malah waduh Beb. Jenengan niku pripun malah boten ngewangi. Ini kan daripada utang, daripada itu yang lebih baik. Daripada kok 0,00 itu daripada itu tidak bayar lagi itu cocok daripada. Oke, bismillah kita akan lanjut sholawatan lagi satu lagu. Di sini ada yang berulang tahun. Oh, sebelumnya ulang tahun tak ndongake wong-wong sing arep mangkat haji. Yang mau berangkat haji itu Ali Yahya, Habib Ali kali ayahnya Habib Yahya mau berangkat. Terus di samping itu Bu Irawati, Ibu Irawati juga mau berangkat. Yang mana tadi nasinya ini kebuli saking beliau. Aja mbok arep-arep neh. Engko sapa ngerti engko minggu ngarep Rebu ngarep ke sego kebuli neh urung tentu. Angger nek sing mangkat haji ngene nek sing kaya ngene-ngene ya ora enak ya enteno roti kuwi karo kesereten barang. Ya stapa nek makane dongakno ben malam Kamis kuwi enak sing ngirimi ngene-ngene sing entuk kok mesti ngarep terus mburi kok ora entuk Beb ya salahe teko telat. Wong nek teko lha nek sing teko telat tapi ngadeg nang mburi lha kuwi rada spesial ngono kuwi. Ya itu Bu Ir juga terus Pak Haryono kemarin itu yang ada itu sama Bu Irna. Terus apa nih? Mbak Dewi sama Mas Toto itu bagian bunga di setiap acara saya itu. Pokoknya kabeh jamaahku. Ya, Mbak Gus Duha sudah sampai di sana. Ya, terus Sofa Kudus juga mau berangkat. Oh wis kabeh lah, sing urung mangkat insyaallah mangkat, sing wis mangkat selamat dunia akhirat, pulang pergi selamat insyaallah. Mudah-mudahan hajinya mabrur. Semua haji mabrur dan selamat dalam menjalankan ketaatan di Makkah wal Madinah. Menjalankan syarat dan rukun haji. Ziarah ke makam Rasulullah SAW. Dan mereka mendapatkan kemudahan, kelancaran tanpa ada halangan apapun. Sehat, selamat dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Ya sekali lagi tadi saya mohon maaf seandainya ada ucapan atau hal-hal yang tentang riba itu yang menyakitkan hati. Ben memang ngelarake soalnya. Riba yang ngelarake. Saya pernah kena lah, kamu kira saya tidak pernah kena? Saya pernah kena, makanya aku wani ngomong ki gara-gara pengalaman. Wis pengalaman aku tak cul ke kabeh. Bismillah karo ora didit ora apa-apa. Kere yo kere ora masalah, sing penting aku ora mungkin mati gara-gara ora utang. Ternyata ya urip nganti saiki, alhamdulillah. Dulu saya 7 tahun nganggo sepeda ontel. Kuwi dikai wong. Gara-gara orang beli Yamaha ada hadiah sepeda, dikasihkan saya dulu aku fakir. Beb,
mau pakai sepeda ini. Oh siap, seneng banget aku. Pakai sepeda itu keliling ngalor ngidul sepedaan sehat aku dia. Lah duit sithik ditawari tadi sama Ustaz Ja'far tadi katanya kan ada 0 bunga 0%, saya wegah ora. Beb niki manganu. Niki mangutang mawon mboten sah cash. Saya tidak mau beli utang maunya cash. Alhamdulillah untuk duit sithik saya beli Super Cup. Iya, sing lampune mentolo nih tahun 76 nih. Campleng murup, dikampleng mati. Tapi alhamdulillah hati besar. Tekku dhewe ora bayar utang. Lho ngono kuwi. Bismillah, bendina tak lapi karo alhamdulillah. Tak resiki senajan rada elek. Duit-duit sithik ndak mau utang saya. Mau diutangi mobil kijang saya ndak mau. Tuku VW Jamat. Oh ndak beli apa namanya? Carry tahun 83. Sing suarane duk terundung ya, terundung ya. 83. Lungguh ning jero itu asepe mlebu. Wah, hampir mati aku nang jero karo Habib Ahmad dulu, tak lebokke jero. Iki mobil apa kok asep tekan jero? Ya wis Beb, memang iso niki ya. Harganya waktu itu cuma 3 juta. Teruntung. Ngono wis gagahe luar biasa, mukhlis barang pernah tak jak ning nggon kelontung kuwi. Nang nggon mburi dempis ngene iki lho ning Sukarjo. Wong 14 ning nggon teruntung kuwi. Sing ning ngarep wong 3. Iya. Selamat kontan ora utang. Wah senenge aku luar biasa. Dedet sithik tuku VW Camat. VW Camat iki saka ngisor mlebu banyu, saka dhuwur mlebu banyu. Gara-gara iki ngisor iki pelate kuwi bocor, pelate iki bolong-bolong. Anggere nek banjir terus mlebu penaca kabeh saka jero. Anggere udan saka dhuwur, ning jero mobil payungan ya kuwi tok. Regane 3,5 juta kontan. Loh, ndak mau utang. Habib saya pinjemi ndak usah mikir bayar. Nek ora bayar aku gelem. Kalau ndak usah mikir bayar ki jek tetep tak pikir. Akalmu kuwi mbok apake tetep tak pikir ora bayar piye. Tapi nek ora bayar monggo kayak ono aku gelem aku. Lah ora nek sing kei ya sudah ganti lagi terus itu tahapan-tahapan. Akhirnya saiki Alpati barang aja mbok kira tekku. Dijili aku kuwi. Lah awakmu kabeh wah Habib saya enak yo Alpati gonta-ganti ngontek wong akeh. Sing disidaki fulan disidaki fulan iki kono paling penak iki nganggo ora melu ngragati. Enak. Wong nek nganggo nek kowe tuku bayar pajak, bayar iki, bayaran. Tapi iki dijili sing bayar pajak kono, sing anu kono awake dhewe tinggal bensin, tidak kait bensin. Ngono wis ketok kaya wong sugih. Lah hati-hati. Ini tadi tambahan sekedhik. Nah, ada juga yang ulang tahun. Di sini yang ulang tahun adalah Mbak Badi. Mbak Badi kuwi kono kuwi. Mbak Badi itu namanya siapa? Badi Atul Marfuah. Sapa? Ya seorang mudeng pokoke Mbak Badi. Mbak Badi iki Mbak Aisyah. Mbak Aisyah. Gono niki. Terus yang ulang tahun juga Mas Tanir. Weh, ulang tahun yang ke-40, ke-40, 14 ya Mas Tanir. Mas Tanir ini ulang tahun juga. Mas Tanir ini ulang tahun yang ke-14. Ya Mbak Badi tadi yang keberapa enggak tahu saya. Pokoknya ini ulang tahun kabeh. Sing ulang tahun di sini mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat dan selalu mendapat rahmat dunia wal akhirat. Yang akan dilantunkan lagunya oleh Muhammad Hadi dan Abdurrahman. Anak-anak kita ini apa namanya grupnya? Maslakil Mahmud. Itu ada lagunya itu sudah. Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi. Maslakil Mahmud. Bisa lagunya.